Ning sakwise aku cedhak ana ing sakiwa tengening papan kene, aku ngerti lamun kowe iki arep mungkasi raga. Sakdurunge aku takon ngenani kabeh perkaramu mung aku pentak. Tenane jenengmu iki sapa? Dipun srawuh iki mawon. Kula niku asih saking dusun Randu Pitu. Jenengmu iki asih saka ing dusun Randu Pitu. Lah kok sok pasnipun? Ya, sampeyan niku sinten? Lamun kowe iki durung mangerteni sapa tenane aku. Waduh. Senopati ana ing Mataram Budak. Adi Dharma kang dadi anak. Jeneng Pangeran Abidan saking Mataram. Pancen wasisi apa kang dadi kandhang. Ngono ya, asik. Baleni kalane aku tetepangan kawanku. Tenane apa kang dadekake nganti kowe iki arep mungkas ragamu ana ing papan iki. Angge ngapuntenipun saderenge Pangeran. Ngantos do kula niku ajeng lantos. Awit kula niku mboten sanggup. Toh kahanan saben dintenipun kula niku lampah. Esnipun kula niku ajeng dijodohke. Kowe iki arep dijodohke. Nggih. Lawan wong tuamu. Lah yo wis pas. Jeneng kowe iki wis nemu kadewasan. Kanthi wong tuwa kae ngandhakake kaya dening kabedane kawan semengkir. Umpama wong tuamu iki wis duweni jodoh titikan wong lanang ing bisuke minangka dadi bojomu. Lho kok kowe iki nampik apa sing dadi karepane wong tuwa? Angge pas niku lak kene kula purun. Iya. Lah kula niku mboten purun kok malah pas. Kula niku mboten seneng kalih bocah lanang sing dadi dijodohke kalih kula. Kowe iki kan duweni rasa tresna kawan kanoman sing mengkune bakal jodoh. Mboten. Lah nek tiyang omah-omah niku kapeksa, lak ki loro, mboten saged langgeng ngantos benjange. Ya, pancen apa sing kandhak. Jeneng wong tujuan kae ati loro kang manunggal dadi. Ing bisuke nuwuhake tresna kang bisa diarani tresna sejati. Lah iki ini ngapunten iki. Kaya Menawi kula nggih ngaturaken matur nuwun. Kok sampeyan niku paring tulung kali asih. ngono ya sih. Sedane kalane aku nyandhek gondang kasuragan. Sepisan aku iki rumangsa sak welas kawanku. Kaping pindhone eman atase wong desa tan bedane kaya dening kawustane asih sing ayu pindaning widodari lak ya to. Lho kok durung duweni bojo kok wis mati. Iki ngeman. Umpama kowe iki klakon tumekaning pati sing kelangan ora ngomongake karo wong tuamu. Anik mboten tiyang sepuh kula lah wong kula niku ajeng duwe bojo kula nggih mboten seneng kok. Nggih mboten wonten sing Ono. Sinten niku? Kowe ben ngerti sapa tenane lamun kowe lakon tumekaning pati ning papan kene sing kelangan. Sing kelangan wong lanang kaya ora diomong siji. Aku dhewe. Bloko ya sih. Rikalane aku cedak lawanku. Saka rasane atiku. Eman lamun kowe iki mengkone bakal tumekaning pati. Sak temah nuwake. Rasa tresnaku kang tumanduk lawanku.
Mula lamun kowe nampik lawan pacangan sing dijodohke karo wong tuamu, aja kuwatir. Ing wenggone aku sing bakal ngenteni lawan Kanoman minangka dadi. Ya. Saestu niku. Gitu. Ya tenan. Anggi napa sampeyan iku mboten beton. Ing pincangi yen to sampeyan iku aja ngepek bojo kalih kula. Sing tak geduni menyang sapa wonge ngerti pasuryaning asih kan kaya mungkin lamun wong lanang kuwi akeh danan ya kae ora doyan wedokan tenan ngono. Anggi ketunipun kangge sampeyan iku lagi asih biasa iku. Iya. Menawi to tiyang tujuan niku dipun wastani pun bebet lan bobotipun. Menawi to asih makin boten Ning beda kanggoning Adi Dharma. Joning golek wong wadon sing minangka ing wisuke dadi bojone ora pilih-pilih bobot lan bebet. Mergo kabeh kuwi saka Adi pawitan. Mula aku njaluk piwangsulan. Wis aku apa ora? Lamun ing wisuke kita wengku minangka garwa Senopati ana ing Mataram. Iki umpama ke piwangsulan saku ing wisuke samu bareng apa wae kowe ora bakal nambang kekurangan bondo lan dosa. Mergo ora ketang mbak apa piye wae Senopati Adi Dharma kae sing ditengenake ana ing sesembahan Mataram. kula saged. Wis saged Kula saged. gawe senengan tenan kabeh kuwi ramung bujuk ing lamis nggonmu pondok lawana. Lamun kowe iki saged ing wisuke minangka daerah. Asih. Sisan gawe ana ing papan kene aku mung kepengin ngatonake rasa tresnaku kang kumantu lawan kowe. Wong sampeyan iku pengen bukti aku. Akipun tresno panjenengan tuju aku dhateng asih. Sing paling ora ketang kok apa piye wae. Senajan lagi pisan kok putih nemu kelawan. Ning aku ora bisa ngapusi kelawan ning ati. Wis kapan aku bisa Menawi to kersa panjenengan kanthi senati. Aku
Angki kula itu rumah bagyo kula. Prayoga sedaya ingkang dados pindha sampeyan niku. Dikatakan piye? Kuning aku aduh kakusan kawan. Aturan pengat. Lamun kula ing disini. Apa perak pengen wong kae? Ana tontonan delok tokak bali karo bojone karo anake. Lah iki umpama besok kowe iki lakon dadi bojo. Angki kula niku nggih pengen saya. Iya, wong kowe iki pengen duwe anak karo aku iki yo. Coba wong sulono kabeh takon. Adik kula niku nggih. Sik, Tak goleki teko iki mlayu to. mari kok ora temu malah kowe karo bocah lanang lah sese. Karo bocah lanang. Kowe iki ape didadekno nganten karo aku. Hah? Aku arep didadekke nganten karo kuwi. Yo, Sing arep dadekke nganten aku karo Sigit iki sapa? Rak wong tuaku to. Ayo kono Pak wong tuaku nek kowe iki sing gelem. Sing dadi bojomu iki sing gelem sapa? Aku ki ora gelem dadi bojomu. jare bapak karo si mbok kowe ape didadekno nganten karo aku. Sik. Sapa iki? Ki niki Sigit. Sikit. Niki si Ana sambungane apa kelawan niki sing ajeng dijodokke kalih kula. iki to pawungane sing arep jodokke kelawan kowe. Lah iki sinten tiyange sing gelem kalih wong sing kaya ngene iki? Pawakane ndolak-ndolak. Wah, sese. Wong lanang ndolak-ndolak. Kowe ora muleh aku yo dipendungi bapak karo si mbok. Ayo wis kan arep dipentungi arep ora iki dudu urusanku. Mbok iki wis golek pendarat, golek tukang adat, golek tukang goreng-goreng. Bapak dhe cempe gudiken loro dijual. Dienggo golek dukun nganten. Sikit. Kowe iki ora sadah tak kepengin dadi bojomu. Aku ki ora gelem. Arep kowe iki adol kedosem sing didiken iki yo wis ben. Ora gelem iku piye lah sese. Lah wong wedok lagi kondo sing kaya ngene wis prembik-prembik. Alah. Lah sing gelem karo kowe iki sapa? Ora gelem karo aku koyo mati gantung Gini. Sik, gini. Jenengmu Sikit. Lu lanang iki bos. Bosokan ta apa betul bos iki? Sandang sampean ngoten kok. Rama itu wong iki atase wong desa. Sakwise ngerti pumbane praja ping kandha nek iki bos. Bentuk persen ngono. Yo. Jenengmu Sigit, kowe sing calon dadi bojone Asih. Yo. Asih calon bojo. Nek pancen kowe iki durung ngerti, Asih kandha kelawan aku. Dheweke iki ora gelem lamun mbajutake duduhan sing dikarepe kelawan bapake Asih. Kula Yo sir. Yo lah sir. Mulane to kowe iki nek dadi wong lanang aja ngak-ngak. Lah wong ngak. Bapak wis kadung kanjeng. Hah? Bapak wis Bapakmu iki kanjeng apa? tontonan sir. Tontonan apa? tontonan apa iki? Toprak kok. Hah? Coba. Toprak. Kowe iki arep ditanggapi ketoprane dadi mantan karo aku. Ditanggapno ketoprak. Ketoprak ngendi? Wis kadung dipanjuri 2 juta. Kepres apa ya? Wis kok. Kepres apa?
wae Pak Panji. Tanggapane piro? Iki nek urusanmu. Tanggapane murah. Murah kok kowe bisa ngandhake nek murah iki dasarmu apa? Wong gedang sak Undun. tundun wis gelem kok Pak Panji kok. Ora sandadak kowe iki mbaceki yo golek karo asli. Kowe iki nang awak bakal kangen dadi bojoku. Wong mergo saiki wis ana wong lanang sing tak senengi, sing dheweke iki arep ngepek bojo karo aku. Wong iki gagah pikirsa bagus, dheweke iki yo sugih, ora kaya kuwi dapuranmu, Sigit. Bagus mbok senengi lah sih. Lah tinimbangnya lolak-lolok nyidaki tahu ora bandeng. Ana ketembungan Apa ketembungan? manuk jengket ditaleni. Lah apa iki? Bare Najan aku elek nek aku gemati. Saka rumasan. Dadi iki takon umbah-umbah takon sendiri jeneng kowe iki gelem. Aku gelem aku tukang umbah-umbah kira-kira umpama iki umbah-umbah sandang penganggone asih sing mbok pilih sing mbok umbah iki opo? Nek ora percaya aku gelem umbah katok emas. Wong lanang ngene golekane umbah-umbah katoke asih. Sakliyane katoke asih ora gelem. Aku piye ngene jelas. Yo wis kok malah. Ya, Dik. Aku nek mulai piye, Sek? Iki nangis iki padhet kono, nek nangis padhet kono. Wong kene ben welas. Mbok menawa wae ana sing gelem dadi bojomu, ya. Aku nek mulai kok aku dipendungi bapak. Sik. Nek kita iki pira to, Sik? Taroke karo kowe iki entek pira kok nganti tangisan kowe? Wis gudiken loro kok kalan dadak. Tak lamar kalung kok. Kalung? Bos. Kalung iki piraga? Iku sing dienggo iku ono. Saka rumasanmu. Lah kok ngono kowe tukoke kalung karo aku. Ndek kapan kowe tukoke? Jare bapak simbok sing ono kok. Saka rumasanmu. Wis, wis. Enakmu dhewe. Git. Nganti aku takon kang kowe mungkin cetane, Git. Asih nampik lawan kowe, mergo asih kae wis duwe senengan wong lanang sakjane. Ben ngerti. Wong lanang kuwi ramung tengane aku dhewe. Lho, bali Sampeyan sinten? ben ngerti. Adi Dharma kang daderan. Aditya Arma. Itu. Ampun ngoten ah. Ampun ngoten piye? Asih tak jake mulai. Bocah mulai iki nek gelem. Nek tak gelem Nanten sampean kok. Tange wangi ya sampean ampun kok. Aku welas kawan kowe lho. Sikit. Sepisan maneh bali wae. Ayo. Welas kali kula nggih. Asene wangi. Pinjal wangi-wangi. Ya. Nek pancen pinjal wangi-wangi. Yo iki musuh. Iki wong desa. Ora kena tak eling. Aku dianu iki lho, Sek. Apa pinjal mateni papan iki? Ayo mulai, Sek. Kowe kuwi njaluk baline asik. Njaluk baline. Baline. Lho iki biyen iki nyidam apa ngono. Yo duwe calon bojo potongane kaya Sigit. Lagi mila niku kula mboten seneng. Ora seneng tenan. Ora susah gagas menani Sigit. Bagune lamun kowe iki seneng kepati-pati lawan aku. Samu bareng apa wae ing bisuke bakal bareng apa. Sing tondo. Dadi wong wedok kok ya. Iki sapa kok mari? Kang Mas, Kowe lho Mas, aku golek dendeng kok jebulan malah kedoan sama teman ya. Sik, Sampeyan iki aku kira kenal karo bocah wadon iki yo, Sik. Kowe aja percaya ya. piye? Ora kenal. Jenengmu iki sapa? Lah segae aku meneh iki sapa? Lho.
Lah mbok sapa? Jare ora kenal iki. Sajamu. Delok, apa kowe ngerti? Yen to Kang Mas Adi Dharma iku duweni hak. Kok dhisik to? Kowe iki sapa kok ngaku-ngaku iki Kang Dharma iki duwe bojone Kang Mas Adi Dharma. Calon bojone. Sing calon bojone Ndang Pangeran Adi Dharma iki ora liya mung ngasih. Kowe iki sapa jenengmu kok malah ngaku-ngaku nek kowe iki Mas? Sapa to kowe iki sapa? Weh, ora tak kei kok, Weh. Ambok kene. Iki mbok menawa wae iki mangane kakatan kono malu. Sing ditakoki Ani kasus nyatane. iki piye to iki? Kok malah kowe iki jenengmu iki sapa? Jenengmu sapa kok kowe kandha nek aku iki sing gawe kowe iki nganti mbobot. Oh, dadi pekarane ana wong wedok dadi Kang Mas kelali karo bojone dhewe. Bahkan bisa kenal karo kowe. Kenal piye kok Kang Mas? Umpama kowe iki ngandhake nek aku iki wis tau kok senggol kawan kowe. Lho, ping pira lan menyang ngendi nggonku gepok senggol kawan. Lah wong nganggur bengi jam 8 wis buka-buka. Aku iki ra tau lagi wae ledang ana ing saktiwa tengenmu desa kene iki. Mengko dhisik sapa aran jenengmu ya? Engko gegek kowe iki meteng karo wong lanang liya. Ora wong lanang kuwi ora gelem tanggung jawab. Kowe ngerti bagusi karo njek Pangeran Adi Dharma terus ngaku sing metengi kowe iki njek Pangeran Adi Dharma. Ya, mbok mau wae ngono sih. Bisa. Oh, dadi ngono ya, Kang Mas. Dadi ngono ya. Ayo sih, waneni sih. Aja wedi sih. Kowe iki lak mau kandha to sih. Nek kowe iki cinta kepati-pati karo aku lak iya to. Cinta. Cinta entuk piye? Kowe iki golek wong lanang liya ya, yo. Aja aku iki calon bojone asih. Anek cintaku iki ya tetep Lah kanjeng iya jeneng to. Mas. Rakitan piyenmu lah. Iya. Ngono ya. Aku mau iya ditulungi to sih iki piye to? Lah piye? Jare iki kondom sing karo aku. Iya. Ayo kono. Aron, ora sandadak mung kowe iki ngaku-ngaku yen tok kowe iki calon bojone karo Pangeran Adi Dharma. Ora no, yen tok kowe iki nganti ngandhake kaya mantumu. Yen bakal piteksa kaya ngene, kok malah titikane mung Aron iki ngaku-ngaku yen tok meteng karo Pangeran Adi Dharma. Apa kowe iki ngaku kaya mangkono? Lho meneh ya, Yo. Wong aku iki tunggale praja ana ing Mataram Budak. Pangkatku wae senopati. Lho wong aku seneng kok karo wong desa kaya dene kowe. Beda nek asih kaya ngene iki. Maksude ki ayu. Senopati kok senane jajan gendek. Wadiku iki. Lah nopo saestu niku? Wah, mbok menawa wae dheweke iki kleru. Nemoke aku kok kafe klo. Kafe ndi? Aku jago. Lah ya saiki ya wis. Kowe nek ngono balane iki yo dipan yo. Yo aku nabuh ndekne aku. Kok ngene ya, Rondo. Kowe iki aja ngaku gawan lamun aku sing gawe bobot. Mula ning papan kene kowe bali wae. Dadi kowe tekan karo aku Kang Mas. Ora teges aku ki tega lawan kowe iki. Ning pancen aku mangsane tumindak gawe bobotku. Kowe iki salah. Lamun pawongan kuwi aku sing bali. Ayo bali. Ditenono. Kang. Lah kok malah ngendikane Arum niku kados-kados ngelingke kalih sampeyan to. Ngelingke apa wong aku ki lali kok dielingno. Lah niku Wong aku ki bento kok dielingno. Titenono. Lah nek boten Ah biasa ngono ku tan bedane wong kene iki lho ya. Wong kene nek seneng ketoprak umpama krangenane ketoprak iki Mustika Budaya. Lha entuk titeni iso omben sasi kuwi tak tanggap mesti ngono. Lho iki titeni damai kok kene. Engko lak mesti ana wong goleki. Goleki bose iki lho mesti pandhet to, Kak. nggih saestu. Mbok menawa. Kene kan.
dateng nggih mboten dados napa. Tenan. Paman kesampeyan niku tresna kalih Wih. kula. Kaya ngono. Nek pancen kaya ngono aku ben ora. Ya iya kok. Kanggo ngatunake tresnamu kang kumanduk lawan aku. Dua. Bisa kok. Pancen wis aku. Ayo. Ayo tak bawa. Ayo. Meneng. Aku ape nangis dhewe. Meneng. Aku nangis mbok ewangi dene. Jane kuwi ono apa lah? Wes apa? Ono apa? Aku tak mau kowe sapa kok. Kowe kok nangis dene yo. Wis apa? Aku warung. Karo Wes apa? aku sikit. Jenenge Sigit. Rupane koyo kono. Alah. Alah yo ono kanggone kok. Rom, Apa? nek nangis kaya aku gene. Hatiku loro, Git. Atiku lari yo loro. Hatiku ya loro. Iya, Aku itu kenapa? nek telek. Lah wis ora wong wedok kene. Nangis iki yo gara-gara wedhot katres nang aku. Nemoni aku karo Rom. Kok nyemoniku? Aku ayo pedhot karo katresnanku kok. Lu berarti padha yo, Git. Kowe karo aku lah tinggal sana sih, Rom. Tak padha ora duweni, Rom. Kowe jek rawan, Rom. Aku sakrawan. Jek rawan. Aku yo jajak iya. Cucu-cucunan yuk. Langsung guyu ah. Nek gelem ngono lho. Apa belerine? Aja malu-malu kucing. Apa belerine? Aku ora krungu. Cucu-cucunan. Aku lucu piye lho? Kowe lucu yo Eli yo, Git. Alah aku mati yo karo wong wedok lho. Sing mbok omongke iku mau tenanan apa ora? Tenan. Aku atiku kadung laur kok. Catur. Calon bojoku kaya wong lanang. Aku yo padha ae. Iya padha ae. Yo yo wong wedok. Calon bojoku kaya wong wedok. Nek atiku loro. Wong lanang ngene ku sampun bledek lho sebenarnya itu. Ari kowe Rom. Kowe nek gelem yo kandha gelem nek aku yo
Ora usah mbok kari aku ya gelem. Aku gelem. Kowe gelem aku tenan. Tenan. Ye. Yo sike yo ngono lah. Ya baleni kan. Nah. Pas Rom. Kowe ora urip karo aku. Tak kira iso bagya mulya. Nek tresnamu karo aku tandes lair batin. Tresnaku tandes lair batin. Tak kira nggone omah-omah kanggo sak lawas-lawas. Lho. Uteng maneh. Apa kowe, Rom? Kowe penyakitan piye? Kowe kena lapar. Kena apa iki? Aja kaget ya. Wah, Aku meteng. piye? Aku wis meteng. Piye? Dadak mangan kae, Rom. Apa iku? Awakku sobek sumur-sumur. Dadi kowe wis meteng. Wis meteng karo calon bojoku. Saking senengku, Rom, dadi aku lemes. Berarti kakang terima karo aku. Kene ora tak trima. Ana tetembungan andi-andi orang-orang. Ora melu gawe aku besok melu kono. Ciluk. Guyur aku. Guyu karo aku. Ilate dianjalan-jalan kok, Rom. Silate wis ketok. Berene kakang. Cilik bagalah Piye kakang? guyu aku, Rom. Guyu. Berarti yo ora nek calon bapake ngono lho. Ya calon bapake nang aku yo seneng kok malah, Rom. Cilik Alah. ya ngadu aku, Rom. Nyadak. Aduh aku nang ora apa-apa, Rom. Nang aku seneng kok. Seneng ya. Cilik Git. Lho kok malah kowe iki cedak karo kagisanku to, Git? Arum. Cintaku my darlingku, waduh. Aku iki mau duwe. Iki to. Yo aku calon bojo kok cinta-cinta. Badok apa kowe? Git. Lho iki calon bojoku yo, Git. Sing ngetengi arum iki aku, Git. Lho kok malah iki cedak. Lho, ya. Aku iki piye? Meteng-meteng lah. Sik kan sampeyan iki lho. Oh, Mang krungu dhewe lho. piye? Rene ora ngeteng pas apa? Iku mau sapa? Kudu aku ya. Ayo kita balik, ayo. Ayo kita tak go balik. Wong lanang iku anggere mripate Yo piye kan? aja pineng Sikit. lanang model Aku ngono. sing kaya jibok-jibok lah. Ah, wong sing lanang Halo, lho kok kok kayak iku jupuk iku apa? Jibok lewat sekemas, gemer iku lho Kakang. Ngono mbok pajak to. Sikit yo. Kowe jangan sikit jebok. Sampeyan aku cinta. Alah. Malah manas-manas hatiku. Juga lah ora ana wong tundak. Yane dhewe. Sikit. Apa? Kowe iki kok yo ngono kok kita ben cedak karo kagesanku. Calon bojo jaluk Lho calon bojomu
mbok kaya aku meneng ae. Dosen. Ayo dibola. Ora ana wong doyan liyane aku jare. Ya kok elek temen to, Kang. Enak. Wong iku paling nrimani aku kok. Aku kok kayak siki film ora yo ora jajal. Gek, iku sisaku yo gek gak enak. Urung tak jajal. Gek gak jajal. Gak penak yo gek. Kowe golek wong kene ae gek. Kawane kok tak jajal penak ta ora. Lah penak kok. Lah kok muni ora penak ada jendil kene kok ora penak. Ah, itu kecelakaan kok. Iki malah kaya numpak motor kareo. Lah Kakang senengane kok mburi kene. Om, kowe iki mbok yo aja padha kaya ngono yo. Yo nek pancen kowe iki ngluputke kawan aku sing gedhe pangapuramu. Pancen rikala semono iki aku cedak kawan asik. Mergo dheweke iki arep kampus diri dheweke. Adi Dharma, Oh, meneh iki. kowe iki tukang jaluki calon bojone wong iki. Yane diadok opo iki? Kowe emosi kowe. Kene ora emosi. Lho kowe iki apa opo? Calon bojoku asal jaluk. Bojomu. Nek iki sing gawe meteng ki aku lho kowe. Aku mape tak pek bojo, mbok jaluk nang. Lah tok kok kowe. Kowe wani mbek aku. Kowe wani mbek aku. Kakang wanene to. Wani kowe. Nek pancen wani aku. Wani mbek aku. Wah, Aku senopati pangku. punak Wameni ya Kakang. wangi Lho ah. kene wong lanang kok kaya Aku asline wangi. lho wani ya gimana Lha iki? pancen iki wani kawan aku Dharma ayo ditemtokke di papan kene. Ora. Nek sampean ora kena tak ajeni. Iya. Najan aku wong desa ibarate mangan sego telo. Turu wae gelar poso. Sedelok kas ape bongko. Ora Kulo kuwi wong desa. ora karuan kok. Pati uripe menungso iki sing kuwasa, Bro, sing nemtokake. sing nemtok. Nek kowe jajal-jajal dino iki, Iya. kepengin halo-halo tak kukui. Nek pancen jiwa lan ragane arep kuwi ning papan kene sisan gawe. Aku ben pepituan lawan. Ya iki sing tak andani. Besok kapan aku bisa tanding karo kowe? Pergolarane ati wis ora kena tak tahu. Ati Dharma. Pengelane ora wong kowe dhewe, aku golan. Bagus. Tangkep jojo gantalane bawaku kok sing kowe. Nek pancen iki wong desa. Duweni aji kawijen tambahke kawan aku asal. Oh. Yen pancen pengen jajal kasih. Cebrake dadamu aja kok endani. Hei. Oh. Lho ngono kok aku ngiyas kawan sih. Yo, Raga diboyo pangopo kowe iki. Bisa nggawa kawan aku. Nek ditenono ya, Ki. Nganti besok. Sikit tetep mumungsuan kawan Adi Dharma.